Dikraba kang gumingal acampuh samya ngedari lir tatit wileting kota danyuman kamang uncang nidi benjang sangat cimice artinya ngedali terus to Surawilaga kaya buta singa wragil Kiraka rayi para pun gajaksa cuwadung dawuh nadyan kula semanten ingkang rayipun Sara Basanta cuwadung dawuh Kiraka kadangku Yayi Gajaksa lan Sara Basanta dina iki kaya kenyang atiku bareng aku kadukan kelawan Kakang Adipati Destarastra pancen aku ora selak yen to aku kedumuk dadine ngontran-ontran Pandhawa Kurawa padha dadi gegempuran iki banget panutuhe Kakang Destarastra anggone paring duka karo aku dianggep aku iki ndeder wisa pancen dakoni Yayi gandengku iki ya klebu kadangku kadang-kadangku sing saka Plasa Jenar wiwit Kakang Gendara Swandari banjur suman aku lawan kowe Gajaksa lan Sara Basanta reneng pun Kakang dina iki bakal jumeneng dadi senopati ayo Yayi siadi kang tak dapuk dadi senopati pengapit senopati bakune pun Kakang dalah sampun pas kuatos sing penggalih Kiraka ingkang rayi Gajaksa Sara Basanta sagah minangka dados senopati pengapit minangka tandha yekti kula lan lare batos kula anggen kula kempa kaliyan para Kadangsata Kurawa saka iku Yayi dina iki ayo ketokno jiwa kasatriyan nadyan Kang Raka Patih Sengkuni kuwi sakjeke ora tau peperangan nanging karben padha nyumurupi kasektene Sengkuni kaya ngapa nggih sampun Mas Patos penggalih monggo Kiraka tumunten kula dherekaken sak perangan para prajurit sing isih saka Plasa Jenar sing keparengake nderek ayo dina iki kabeh kon sawigoing gati nggih monggo kula dherekaken Kiraka Penorore mangus humyungan brengeng
sang moyekti sawusing semedi mungguing patrabaan kang wani ngali wijiling sasangka inggraning ngarga kanan yasrala nang ngandika kula waspadaken ingkang rawuh kados ngandika Raden Kartomarma. Nggih Raden. Sajak sumengko jengkar paduka Raden. Wonten wigatos menapa? Nggih Raden. Wonten wigatos menapa? Paman Kerpa karo Wiswatama. Nggih kados pundi Raden? Kados pundi Raden? Babar pisan Kakang Prabu Duryudana ora duweni rasa welas karo Kadang. Mongko rina pantaraning wengi aku iki ngreksa marang kawilujengane Kakang Prabu Duryudana. Dianggep yen aku iki jiring getih wedi mati. Dikira aku ora wani bondo yuda. Aku kadukan akeh-akeh malah aku ditundung ora saka ngersane Kanjeng Koko Prabu. Lho. Kok kados katen? Lah ya kuwi paman. Mongko lalakon wis dadi kaya mengkene. Saya tipis. Mongko Kurawa tumpes tapes tanpa tabet. Lah kok malah Swatama barang kowe ana kene. Kula iki dipun tundung kaliyan ingkang Raka Sinuwun Prabu Duryudana. Lho. Kowe uga ditundung. Inggih. Sababipun rikala semanten. Kula menika ngetutaken lampahing Senopati Agung Sinuwun Ngamangka Prabu Karna ingkang dipun kusiri kelawan Prabu Salya. Kula tingali antawisipun kusir kaliyan Senopati kok mboten akur. Rikala semanten Sinuwun Prabu Karna badhe nglepasaken jemparing dipun sikara kaliyan Prabu Salya. Regejegan wekasan Prabu Karna anggenipun nglepasi jemparing dumateng Janaka mboten ngengingi janggalipun namung kenging lungsenipun. Kula ngertos menawi menika dipun paeka. Kula matur teng ngarsanipun ingkang Raka Sinuwun Prabu Duryudana atur kula menika dipun westani kula menika tiyang ngayawara. Dipun westani menawi kula menika ngasuraken kawibawanipun Sinuwun Sepuh Prabu Salyapati. Kula nggih dipun tundung saking ngarsanipun Prabu Duryudana. Nyuwun pangapunten. Persajan kemawon kula balela dinten menika. Mengkono Swatama. Inggih, Raden. Nyumanggaaken kepareng paduka. Menawi kula panjenengan anggep kula menika awon mboten dados menapa. Jalaran raos kula sampun mboten kanten-kantenan, gesang kula menika sampun mboten wonten ginanipun. Swatama uripe wis ora cetha tanpa bapa, tanpa biyung. Lajeng sinten ingkang badhe kula sembah sinten ingkang badhe kula pepundi yen pancen kono padha rasamu karo rasaku. Semikir dhisik wae. Semikir kados pundi? Aja dina iki. Prayoga ayo. Aku karo kowe gawe cara kang prayoga. Nek iki aja nganti kedenangan. Sumingkir dhisik saka laladan dina. Monggo kula dherekaken. Inggih, monggo Raden.
Oh. Hey. Hey, hey. Meroto, Jaya Meroto. Ayo. Werkudara maju. Yen perlu bareng para Kadang Pandhawa 5. Ayo, Gajaksa, ayo ana kridhaku. Nadyan kadangku wis temekane pati. Sora Basanta wis mati. Ayo, Gajaksa isih urip. Belakno aku.
Woi Janaka, apa abang? Kowe sapa? Gajaksa, kadang mudane Kakang Sengguni. Ayo, aja liya tandingmu cobaku. Maju kepara ngarsa ganing ati. Wah! Kelar ngidak kapuk wae ora pendek. Iki markane patimu, Pak. Wah, oi. Woi. Wah. Hey! Oh! Look, look, look! Look! Ah! Oh! Oh! What? Yan. Yo, ay! Yo, yo! Yo! Ay! Yo! Yo! Ah! Yo, yo! Ay! Yo, yo! Yo! Ah! Yo, yo! Jojoh Turiko, tepak swargamu. Pusakaku, keris Kyai Senggol Modot. Kelah nang ndi mau? Jajah Turiko brodol ususmu. Loh. Dungake dadane parat. Yo. Bo. Wes. Bo. Yo, yo. Wat it lo ah. Wat. Ut.
Wah, wis. Jero men ngono lho. Ai. Ai. Alah. Nan. Wah, Kerismu mung sak godhong pari. Ora bakal nedasi marang kulitku. Yo. Hati-hati kowe. Yo. No, out, wis. Weh, oh. What? Out, out. Yo, what, oh, what in, Jangan angel ditiru ini. Adikku Gajaksa Sara Basanta wong sakloron temekaning pati betek etuk mumbelane karo pun Kakang ya Gajaksa Sara Basanta ora mati dhewe tak belane di